Sampurnane urip kalih sampurnane pati niku tergantung kalih napane, Mbak. Perbuatannya, perilaku. Arepin dina. Boten Apa lelaku. enggak, apa kudu kon ahli salat, apal Quran. Kan ora kan. Wis terus kaji ping 17. Bukan jaminan. Lek memang duwe kepercayaan ngetone lah. Mbah, niku kula wangsuli malih Mbah, babagan dek wau antara roh kali sukma. Kan wonten istilah manitis. Terus sing luweh Lah saiki tembung lah wonten niku Mbah, nek saged manitis ruwe napa sukmane Mbah? ya kedua-duane. Kedua-duanya. Lho ngada cara adae mangkane diarani pangeran iki pangengeran. Antarane sukma karo uripe mung dadi siji. Lah panitisan iki mau ya nalika aku kowe sekolah nggih alam rame iki mau. Golek wis nang alam akhir iki nilaine piye? Lah lek 50 ke atas ya iso sumebar dadi wit-witan, gegremetan lan liyane kuwi. Lek 50 ke atas bisa nitis lagi jadi manusia lebih baik. Kuwi wis pinilih le bisa. Ciri-cirine Mbah, tiyang nek manitis dados wit-witan, kewan, terus nek dados menungso malih niku pripun? Napa mawon, Mbah? Ya saiki lek Mbah No bisa menyatakan ya nyatane Mbah No nganti guyu terus omong-omongan dianggap orang gila. Padahal Mbah No iki menjalankan yang wit-witan iki iso ngomong deh. Berbentuk manusia. Lah masa Mbah No dijak omong-omongan gak nyauri terus barang enek sing aneh ora guyu. Biyung menungso iso nglisot-nglisot ngene kok. Ora guyu kira-kira. Enek raine menungso terus apa sing selain rai iki kewan ngono ora kira-kira gak guyu kowe. Arep bengok ngomong. Mangkane guyune wong gendeng iki ngono kuwi mang. Wis mesti guyu. Mbah wedok iki tau nyepseni nyapa to kok kok guyu. Lah kowe lek tak dudohi guyu lho lan guyu nemen. Jenengan pas niku Kan biru lah kula mbok. semrap napa Mbah? Wis macem-macem le. Wah, lek wis banter tenan kebuka cara indra keename ngarepan iki rame. Wong teng Brayu menruk tiyang kali. Udo-udo niku tangke mujur-mujur. Ya wis penak pengen roh melek. Telung bengi, telung. Wis pokoke pengen roh melek lek pengen ngimpi turu wis standar iki. Ya melek kuwi Standar. tidak apa-apa. Lah kuwi sakndene jenengan geremseng tenan ya Le. Nggih. Pengen roh kahanan bukae gaib. Ayo dilatih. Wis 3 dina 3 bengi ya wis. Kelampahan napa Mbah niku, Mbah? Ya melek. Melek nggih. Heeh. Niate kepengin roh bukae gaib. Mbah No siap bukane. Enten pasane napa mboten, Mbah? Ya kudu ya dilantari poso to kowe. Nah, Jajan, Mas. Lah engko terus nang alas purwa kono dadi ben aja nang kahanan rame. Nggih. Kowe pun iki ngene. Kuwi apa sing ora enak. sampai kok diru ya. Wong ayu nek enten. Mbah, saged jenengan criosaken sekedhik, Mbah. Teng dene alam urwa niku terus tiang-tiang kan wangker, Mbah. Niku pripun, Mbah? Ya lek nang alas purwa iki kan ya wis kawentare keajaiban dunia iki. Mangkane lek teko pahame Mbah No, jane ora lek diarani angker. Omongnya jalmo moro, jalmo mati tidak. Kuwi terbalik lek kok memahami Mbah No. Wong sing padha gelem laku nggih kono jalmo moro, jalmo sakti malahan. Jalma moro, jalma sakti. Ora mati malahan iki kono.
Mbah Non dhisik tau sakti barang dhisik. Mbah, saged jenengan niku diciriyosaken pengalaman jenengan nalika ten Alas Purwo sing boten saged jenengan lelaken ngantos sakniki napa, Mbah? Wih, wile tuwa ya lele. Sekedhik mawon, Mbah. Sekedhik mawon. Lah ya perjalanane Mbah No ki mulai diarani kono ya ora umum, ya akeh wong perjalanan iki. Nggih, nggih. Tapi nggih kono ki butuhe teko omah nggawa bekal ya gendok-gendokan, terus nggawa kloso turu. Lah lek Mbah No ya ora niat ngantuk ya turu nggih sor wit-witan ngono kuwi mau. Wis ora nggawa kanthi apa-apa. Lek trewis luwe tenan ya godhong sing ndi kenek tak pangan. Pokoke manuk doyan Mbah No ora mendem. Wis sing wis tak lakoni. Sing dangu. Tapi kan ya wis gak mikir Mbah wedok iki piye anakku piye kan ora lho. Saben ngemes ki Mbak kula. Lami, Mbah, tirakat mriku jenengan. Ya saiki ora golek kono tok ya ngalir rono nggih Pasuruan, nggih Alas Bulu, nggih Andine Ijen. Dine wis Jawan. Walah wis dawa lek dirocekne ngono. Mboten Sing intine ya kuwi mau sapa ae iso kaya lakon karo Mbah No. Lek trae niat ingsun mlaku menyatukan alam dan penciptanya, lek urung iso ninggalne kahanan rame iki cek ngapusi. Ku iso fokus iki. Kuwabe iso. Boleh dhisik Mbah No perjalanan tak tau-tau dhisik omahmu. Terus tak tinggal tahun-tahunan iki anakku luwe bojoku piye ora wis. Gur fokus menyatukan alam dan penciptanya. Wis ora mikir kahanan rame. Berhubung wis balik, wis lulus ya wis balik. Saiki dadi wong biasa neh. Lah dhisik dadi wong ra umum. Nganti nggih ngliyep ya kan nenek wartawan ya. Arepe dimasukne manusia langka kan ngono to. Terus tak ancam, Mas, lek sampean kok iki munggahne nganti mbok edit rono-rono kowe engko ora iso balik. Akhire kleden gak wani. Lek ra ngandel nyatakno aku ngono. Ampun terus balik. Hartawan loro. Maksudnya ya pamit. Mau diunggahne dijadikan sejarah manusia langka ngono lho Mas. Ya langka tenan le. Wis ora klamben nggih, iso ruwet, panas-panasan, udan-udanan. Lho saksine iki lha enek. Wis saiki juru kuncine sik meger-meger. Mbah Santoso. Engko mesti belum pernah Mbah saya menemui orang seperti Mbah No. Perjalanannya mesti ngono kula. Udan-udanan Mbah niku nggih. Masalah le. Yes. Sandene aku kok baleni nek gak sambut. Tapi mboten nate sakit ngono Mbah. Mboten nate. Lha saiki tekokno Mbah wedok utawa saksine tangga teparu iki. Mbah No mulai dadi manten anyar nganti saiki duwe putu papat. Masur jarang di Oh, ndek enak iki. Pun 20 tahun punjul petang bulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten Mbah dipanggil luhur, napa lewat mimpi, napa langsung niku Mbah? Langsung lho. Sinten Mbah niku? Ya mbah-mbahku dhewe ya sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen napa Mbah kalian jenengan? Ya iki nyetrapne kongkon terusne ajaran kae. Terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung napa lewat mimpi Mbah No? Langsung. Langsung nggih. Langsung. Kuwi mulai 2012 ya ditemuku. Nanti aku untuk ajaran iki lek ku gembol iki 2012. Mangkane nganti anak Indra rene iki jebol. Cara sing tak gembol iki jan lahir. Enteng. Mbah nah kepanggih Pak Karno pas ten pundi jenengan ten Alas Purwo napa? Lho nang Alas Purwo nggih. Termasuk Tanggulasri, Purwasri. Kuwi gapurane Alas Purwo nggih gerajakan ngono. Lah kuwi kan nggih kono aku kongkon bangun kuburane Tirta Samudra, duwite kok teko paranormale Pak Harto. Mbah Saiful.
Lah aku wis gak ngurusi duwite, pokoke kon bangun tak bangun. Kula nggih nyerahake. Ngantos lami Mbah ngomong-ngomong kali Pak Karno rumiyin Ya ora ya gur sekilas ngoten mawon nggih. Pesen ngoten mawon nggih. Makane lek nganti aku kan ditekoki sandene teko Pak Karno ki mati karo mati apa urip kan aku jawabane urip. Tapi kena tak buktekne. Nggih. Boleh aku ya dicethuki kan. Nggih, nggih Pak. Ya lek diarani mati ya kenyataane awalane kan ya dipendem. Katane. Sak wantune niku tasik sering dipanggih malih napa mboten Mbah? Lek Mbah No niate iki kepengin cethuk ya iso cethuk. Tapi ya kudune Mbah No kudu iso nang mlebu nang alam roh lek. Lek alam ini iki ya gak iso to. Wong kabeh nang samun. Lek pengen cethuk leluhur lek ora nang lek nang alam rame ini ya gak iso to. Ya kudu menep nang alam roh. Pengen cethuk setan ya mlebu nang alame setan. Kabeh duwe alam dhewe-dhewe kok. Kados kula sak kanca niki Mbah. Misale badhe kepanggih leluhur. Kedalam lampahan apa mawon Mbah? Ya saiki dibuktekne ya. Nggih. Lek kepengin seandainya leluhurmu sing wis ninggal, kuwi ya disandingi jarane diundang, diceluk ya. Ya ngomong lek pengen roh terus ditunggoni. Ya kirim Gondoroso. Berarti saged Bang nggih, misale kula sak kanca niki badhe Saiki ngene lho, saiki ora rasa mikir kuwi dhisik ya. Nggih. Sing penting tatanen tentang ekonomi dhisik. Sip. Ben aja mbrancuk lah wis tak dongakne muga ekonomine kabeh padha lancar, Amin. terus duwe kecukupan. Lah engko lek masalah kuwi ayo tak dodohne ditinggal wis ninggal rame iki wis wani apa urung kowe. Ora usah suwi-suwi setahun ngene wis. Biar sudah niku Mbah. Saiki sing penting tentang perekonomian iki ben tata sithik. Ya tentang pasrah iki mulai saiki dikandani sering pasrah terus njaluk budidaya kuwi dhisik. Bahkan ngangkat kuwi aku nyeritakne ya suwi kuwi lek tak jak tenan kuwi urung sanggup men lho. Tapi tiang sakniki nu kadang malah kualik kok Mbah. Kuali Nah, pados tiang sepuh badhe belajar ngoten niku justru malah ekonomi kali keluarga ditinggal kok. Lah kuwi nambahi dosa ya kuwi. Ora malah memperkeruh suasana. Nggih. Ora tanggung jawab. Masuk akal sing tak omongne karo Indra iki. Dadi nalika mbahno perjalanan iki ya aku kan wis ngomong sapa ae wis gak ngarani siji-sijine wong to. Nggih. Lek niat ingsun nang perjalanan lek sik urung iso ninggalne rame, lek kandhek tengah dalan. Wis tak jamin kandhek tengah dalan. Mubadir Pak nggih. Iya jane ya ora lek sia-sia ya titik-titik tapi gak sida teko kan. Nite lempet medenteng teko awale gak iso tak nganti akhire. Pedhot tengah dalan. Nggih, nggih Mbak. Ngeten Mbak. Sampurnaning urip kalih sampurnaning pati niku tergantung kalih napane Mbak. Perbuatannya perilaku. Arepe dina. Buatan Apa lelaku. enggak apa kudu kon ahli salat, apal Quran, kan ora kan. Wis terus kaji ping 17. Bukan jaminan. Lek memangin duwe kepercayaan ngetutne lakune Gusti Allah, wis jelas to. Belajar laku temen liwat dalan siji bener. Berhubung menungso dikandani akal, gawe akal budidaya karo ikhtiar. Tapi gawe A1. Apa Mbak niku? Ya lek A2 kalah-kalan. Asal kan. Asli. Asli. Niki enten pitakenan ngeten Mbak niki.
tolong sampaikan sama Mbah No, siapa yang menciptakan Tuhan dan dari mana asal Tuhan, Mbah? Tekenan nyeleneh Mbah niki. Walah ya ora nyeleneh kuwi tekanan jan jawaban sing paling mudah lek ngombe Mbah No. Sing iso menciptakan Allah sing wis wujud. Lek ra trimo kongkon rene. Ana nenek swara Tuhan Allah Sang Yang Widi sing wis wujud lho sing anek nganti salah karo bener. Tenang. Sik, Mbah. Leres Mbah niku, Mbah. Ki menciptakan Tuhan dewe. Pas nih. Lek ora trimo kongkon rene. Nganti omong swarga neraka sing wis duwe cangkem iso muni. Merah dicangkem ya rasa. Enak lek jawabane ngono-ngono kuwi. Kuwi ngajine sing sundul langit urung iso ya. Ngelu Mbah niku. Lha genah to lek dicipta jagat sak isine terus urung enek menungso nganti tareme kakung putri laire menungso pertama baru enek muncule salah karo bener. Sik kewan tetuan urung enek salah karo bener. Terus antene salah kalih bener niku sak mantune napa, Mbah? Ya nalika laire menungso iki mau iso bedakne antarane salah karo bener. Krana apa menungso dilairne iki mau dicipta salah. Kinodrat terus. Diembel-embeli salah terus dikongkon bener diliwatne ajaran apa ae kan. Ya ngene ya lek tentang sing wis digembor-gemborne sing diagung-agungne kan. Hukum negara iki rumah saku piye ya? Pripun, Mbah? Kakean undang-undang. Akhirnya tiangnya bingung, Mbah. Nganti bingung. Nggih. Pundi nek didamel, pundi nek boten bingung. Lah mangkane lek teko pahame Mbah No, ya Mbah No bisa percaya bisa tidak ya dengan hukum ya Le. Nggih. Bahkan itu hukum adat, hukum agama, hukum negara, Mbah No bisa percaya bisa tidak. Karena apa? Sik gayane menungso, ya tak omongne ngarep to, iso salah, iso bener. Gak bisa diyakinkan ini paling benar, tidak bisa. Ya contohnya sekarang malah Gusti Allah diembel-embeli tiada Tuhan selain duit terus saya. Iki logika apa sing diomongi Mbah No ya. Mbah No ki duwe dulur. Nggih. Ya wong ora duwe. Terus anak iki padahal sekolah mulai SD nganti SMA iki ranking 1. Kepengen duwe cita-cita masuk polisi, ya gak situ kangkat. Oleh gak nek duwite. Ah, leres Mbah niku, Mbah. Tapi senajan goblok kok lek duwe duit masuk kuwi rungokno sing ngrungokne suarane Mbah No. Langsung jalan tol, Mbah. Nek ono enten yatrane, mboten usah bingung. Kuwi lho kenyataane. Nggih. Lah omongi golek bibit unggul. Ora bibit unggul sing penting enek duwite dadi ya. Lah aku ngomong ini membuktikan areke pinter ranking terus tapi gak kangkat iki.